buka terus diagem kira Mbah kurang pripun. Nah set nggih niki enggal Mbah amanah saking dinas sosial Kudus nggih. Lah nggih nggih dibuka riyen. Nah niku set. Oh nggih nggih cobi ngadeg alon-alon. Alon-alon nggih Mbah set. Nggih. Kurang pripun? Kurang cendek gede. Oh, mangke dicendheki sakit nggih, Mbah? Kirang nggih mangke kula anu ya, Mbak. Oh, nggih nggih. Namine Mbah sinten? Namine Mbah sinten? Kula Maskan. Mbah Maskan. Usiane sampun pinten, Mbah? Sampun 67 sih. Oh, 67 nggih. Nggih. Berarti niki mbetake tongkat nggih, Mbah. Sampun terus mbetake layanan apa malih Mbah sing dereng? Nggih pripun nggih? Kaping Nggih. napa nggih? Mboten napa-napa, ngoten. Ngomong Pak ra usah apa. Saya mah gak kula nggih nyuwun badhe nyuwun banget. Kula niki kan pun mboten saged kerja napa-napa. Nggih. Pun nggih mboten saged kerja napa-napa. Nggih. Lah kula niku ngerawat anak yatim piatu. Oh, nggih. Nggih. Lah niku nggih. Nek nyuwun bantuan nggih nyuwun bantuan ingkang perhadene ingkang saged dipun ginakaken ngoten. Oh, nggih nggih, Mbah. Niku terutama kok terus terang mawon. Nggih. Mbah tugase kula niku Kan 1 bulan. Oh, nggih. Niku wonten niku. nggih. Mbah tugase kula niku nampung keluhane panjenengan, mangke kula ajuke teng pemerintah nggih. Pelayanane kula gratis danten. Mugi-mugi kula saged nglayani Mbah sinten namine? Maskan. Mbah Maskan sesuai dengan harapane panjenengan nggih. Suwun nggih, Mbah.